Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah wa sahbihi wa mawallah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina bil Muhammadin nabiyya wa rasulahu wa al-Qur'ana hakama wa al-Qur'ana imama. Rabbi zidna ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan yahdillahu ma yasha'u bi idzni ila siratal mustaqim. Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa itta'adzana rabbukum la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-adatu muhakkamah al-hadis agama gol amma ba'd. Mahardikaning tias ing reh kamardikan nugroho miwah sih wilasaning dat kang marbuding rat mugia tansah kajiwa kasarira tumedhak tumanduk wonten ngarsa jenengan sadaya waraden sagunging para rawuh kakung sumawana putri ingkang tansah teteken lan pepayung budi rahayu. Nuwun wonten pangarsanipun sepuh bini sepuh minggahipun aji sepuh ingkang lebda ing kaweruh wana ing pamawas lebda ing pitutur luhur ingkang sanget kinabekten ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautamen para alim, para ulama, para kiai, simbah yai, simbah haji, simbah hajah, ustad ustadzah guru ngaji, dalasan santriwan miwah santriwati ingkang rinten ratri tansah gelar ambabar pitutur luhur ingkang linambaran kintaka suci minangka wahyuning ilahi rabbi dados panuntuning kiblating manembah mring ngarsaning dat kang marbudeng rat nggih Allah subhanallahu wa taala. Langkung-langkung wonten pangarsanipun Al Mukarram Simbah Ki Haji Sazim, Simbah Ki Haji Maksum Habib, Maksun Habib, wonten pangarsanipun Simbah Ki Haji Makin, Simbah Ki Haji Nur Saidah, Simbah Ki Haji Farhan, ugi wonten pangarsanipun Simbah Kiai Haji Daldiri, Simbah Ki Nur Habib, Simbah Ki Haji Sofiul, ugi Simbah Kiai Haji Murtado, Simbah Kiai Haji Rafiq, Simbah Kiai Haji Naib, Simbah Kiai Haji Makmun Habib. Dalah sedaya para simbah-simbah yai masjid, simbah yai musola, takmir masjid, sedaya ingkang sama rawuh ingkang boten kuwawi dalam sebat, setunggal boga setunggal asma karimipun ingkang tansah kawula ta'zimi lan kawula suwun berkah pantunganipun wilujeng donya ngantos delahan benjang. Traing Pancasila pangemban miwah pangembating praja satriyaning negari ingkang nyepeng song-songgung wonten ing laladan desa Gondangrejo kaleres nderek Kapanewon Windusari Kadipaten Magelang hadining tias nuwun inggih ingkang minulya minangka songsong agung wonten ing Gondangrejo Kanjeng Rama Lurah Bapak Tekad Riyadi dalah Ibu pamong praja sak perangkating desa, Pak BPD, Pak Kaur, Pak Kasi, Pak Kadus, Pak RT, Pak RW, Pak Tamping, Pak Takmir, Mbah Kaum saha Pak Mudin. Sedaya ingkang tansah kinabekten ugi mboten katalumpen wonten pangarsanipun perangkat utawi pamong praja ingkang saking kecamatan ingkang mewakili ugi mboten katalumpen Bapak Babinsa, Babin Kamtibnas nggih matur sembah nuwun sehingga bakal unjukan niki insyaallah lek tindak tanah suci. Ugi mboten katalumpen wonten pangarsanipun Panawung Krida Darma utawi kadang panitia ingkang tuhu dahat kinabekten kanca-kanca seniman seniwati laras Pandhawa gending santri ugi mboten katalumpen juru pita swara, juru sungging, juru citra,
para rawuh kadang werda muda tumaruna ingkang mahambek luhuring dharma ingkang sinugata ing reh kautaman sarjana sujananing budi ingkang rinten ratri tansah labuh labet jagi katentremaning agami lan negari ingkang sinebat TNI, Polri, Linmas, sederek kula Ansor, Banser, Fatayat Muslimat, Ibnu, IPPNU, Karang Taruna, Muda Mudi, Seniman Dalah Seniwati, ugi boten katalumpen wonten pangarsanipun Bapak Linmas sak pangandhahanipun. Para rawuh kakung putri ingkang tuhu dahat kinabekten murwakani ngatur ingkang sepisan monggo sesarengan ngunjukaken suka dalah syukur maneng grama maneng kupuja wonten ngarsanipun Dat kang anyipta jagat nggih Allah taala awit saking kepareng ridhonipun berkah barokah hidayah lan karomahipun satemah babar daya pangaribawa nuwuhaken raos katentreman kabagas kuwarasan kasantosan karaharjan ingkang sami pinanggih pramila rinten ratri ampun ngantos kendhat lan pegat nggih kunjuk syukur dhateng ingkang hanyipta jagat umbul hastungkara nginggahaken raos syukur dhateng Allah kanthi waosan tahmid kita dherekaken alhamdulillahirabbil Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Syukur ingkang angka kalih selawat minggahipun salam mugi katetepna kunjuk dhateng wiyosan dalem junjungan kita bendara kita panutan kita ingkang benjang calon sayektos badhe paring syafaat miwah pitulungan dhateng kita mustikaning jagat memani ing bawana langgeng wiyosan dalem Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi ingkang sama rawuh siang sonten menika estu kagolong katatet minangka dados umatipun lan yektos benjang wonten ing delahan yaumil kiamah mugi tansah pikantuk syafaat lan pitulungan ingkang agung amin Allahumma ya robbal. Sagunging para rawuh ingkang tuhu dahat kinabekten berbudi bawa leksana nyadong duka kawula taruna muda sampun kumawantun nganyer deksura cumantaka wonten ngarsa jengadika sami boten kok ateges ngirangi subasita minggahipun ing reh tata krama awit kawula sak kanca sumarak sowan namung nuhoni pamundhut kadang panitia Kanjeng Rama Lurah kinen nderekaken wontenipun adicara pengaosan mengeti wiyosanipun Desa Gondangrejo ingkang kaping selangkung. Mugi-mugi mawon kanthi pengetan ambal warsa Gondangrejo dados sababiah lantaran Gondangrejo saya barokah saya berkah sing rawuh kathah niki bar ulang tahun warga Desa Gondangrejo rezekine turah-turah tur kathah kena kanggo ngragati cah ngaji mondok lan sekolah kok turah kathah geng ngrumati gedhekke putra lan wayah kepeksa turah kathah kena kanggo ngambake Tegal karo sawah kok turah kathah ya tuku material pasar Magelang kono ngapikke ningkat dandani omah kepeksa turah kathah ayo lek do daftar haji umroh nyang Mekah lan Madinah bali kundur saka Mekah Madinah langsung iso tumbas mobil sing mewah tumbas montor nek urung tuku iso tuku montor sing asli ya tuku montoran kanggo lantaran Allahumma iki mboten kasalumpen katenggan guru-guru kula Dwija Kondang Kabupaten Temanggung Kanjeng Rama Kanjeng Raden Arya Tumenggung Ari Prasetyo Lebda Carita ugi Kanjeng Rama Kanjeng Raden Tumenggung Ahmad Mugilaras menika asli Rama Dalang sok ngasta ringgit mbok menawa warga Desa Gondangrejo sok kapan-kapan promosi barang nek badhe ringgitan ya manajemen tuh harus ada nek mboten tawa-tawa njur piye lah wong program kecamatan tekan desa nggih kudu dipromosikan kok Pak Camat dawuh karo Pak Lurah besok tanggal sekian disuruh ada pengadaan apa lah dipromosikan semua nu kemergo napa kegotong royonganipun masyarakat pangestunipun Kanjeng Rama Ahmad Kanjeng Rama Ari kula wonten nginggil ngapunten nggih jan iki pengajian Pak wayangan to iki oh pengajian kok werna-werna neka-neka nggo ngene ang barang
luweh aku cok kabeh ki ndelok nut jaman kelakone nggih Pak nggih jaman sakniki ora gawake enten Mbah Yai sing ngasta wayangan ana dapuri kiai sing nggo gamelan niki mboten kok linu namung derek nguri-uri ngrembakakaken seni budaya Jawa wargi warga Gondang Rejo niki asli trah saking tiyang Jawi lak mboten enten to niki sing ora wong Jawa mula Jawa ya digawa Arab ya digarap syariat kanggo syarat hakikat kanggo ngangkat martabating umat ingkang benjang badhe pikantuk syafaat Allahumma mula wong Jawa aja ninggal Jawane mula adicara ulang tahun niki kula aturi wiyosan utawi medalipun Desa Gondang Rejo ingkang kaping 20 Gondang Rejo niki berarti ingkang mbubak yasa Simbah Kiai Cuwak Ombo ngaten nek nderek seratan Pak Panitia Simbah Kiai Cuwak Ombo ternyata pepunden ingkang dipun serat menika mboten namung pepunden kampung halo mboten namung pepunden kampung tapi ternyata ingkang dipun serat niki jebul juga seorang pahala mliginipun Desa Gondang Rejo yang dipun pandegani panjenenganipun Simbah Kiai Cuwak Ombo mbok menawi Gondang Rejo jaman semanten tasih alas gung liwang-liwung panggonane engklek-engklek Banaspati Gendruwo Dracula Suster Ngesot Kuntilanak Mak Lampir do kumpul alas gung liwang-liwung Simbah Kiai Cuwak Ombo tindak wonten ing laladan mriki banjur dibubak dibabati ditirakati diriadoi dimanakipi dimujadai satemah dados Desa Gondang Rejo ingkang kados ngeten endah lan berkah mula kanggo tetenger anak putu yen ana maju lan rejaning jaman dusun sing tak bubak iki bakal tak tetengeri Desa Gondang Rejo bab ngaten menika nek ora diuri-uri iso ilang berbahaya anane tiyang enem merga wontenipun tiyang sepuh mula mboten salah mboten lepat warga Desa Gondang Rejo termasuk desa apa ki Gondang Rejo Dosa Dawang apa ora sah nyentak to ya aku ki ya mung takon apik-apik kok disentak adoh-adoh kok kendal tekan kene iki aku ya dikongkon ora teko dhewe mbok ya sing alus ki iso ora to kok bawang kirene ya urung madang barang kok pancen dereng kok Pak Panitia pun ngaturi nek pun dawuhi anu Mas Kyai monggo darien aku lak mboten kulino to arep munggah panggung kok maem ki mboten kulino nek cara basane wong Temanggung wong Kendal wong urung nyambut gawe kok wis dahar ngono kiye kok dunekke madang barang ora nggo mik wong di ana YouTube-e saiki ki apa-apa viral kok kula ki nyanyi niku wah sing elek-elek ya akeh ya lumrah jaman sakniki kudu ngoten niku to merga jingkit zamane wis jaman edan dipun wastani niki jamane jaman kala bendu wong menungso gek do seneng goleki salahe wong ngacungi wong kae lho wong kae kok jan eleke ora karuan niki ngacungi wong kae elek ning sing papat ring awake dhewe kok nggih menangi zaman nungguin ya
jaman edan sing bengkong iso nggih omah gedhong sing kere diece-ece sing sugih mung tanpa pamrih wong ala dipuja-puja wong salah bungah-bungah basan wong bener diincer niki jaman kono ngantem kene ngantem kono padha-padha antem-anteman kadang wis singlar saking paugeran agama singlar saking paugeran negara mula gondang reja ulang tahun ngrawuhke para ngalim para ulama niki napa men dadi berkah desa gondang reja Allahumma ya robbal niki jaman edan ewuh kaya ing pambudi nek ora ngedan ora keduman saking repote Pak Lurah liarak ngedum rewangi sithik ditlenik-tlenik dimen warga sedesan Gondang oleh kabeh Pak ngoten to oh dipoto ora ge bahan story ya padine ya arep ngedan ora malaikat mboten nate salah setan ora tahu bener ning nek manungsa kadang salah kadang bener maka hidup ini tidak untuk saling menyalahkan tapi saling mengingatkan khairunas anfa'uhum linas sebaik-baiknya manusia yang bermanfaat dan migunani tumrap sepodo padha niki lak manungsa iman dumunung marang Gusti Kang Maha Kawah merga Gusti Allah nyiptake manungsa lan jin utawa demit setan ora liya mungkin nyembah dhateng Gusti Allah lanjut boyak ka monggo Jawa tetep digawa wong Jawa kersane mboten ilang jawane mliginipun napa mboten nilar tata krama mula Pak Lurah nggih nyuwun donganipun nderek ndedonga mugi-mugi Pak Lurah penyipun Bapak tekad riyadi nembe pikantuk ganjaran gerah mugi-mugi mawon lantaran ulang tahun niki mangke wonten kidung tolak balak sak piturute muga-muga Pak Lurah enggal pinaringan waras sehat zahir batin Allahumma menjalankan nopo melakukan utawi melaksanakan tugasipun sebagai kepala desa mula lurah telu sing diarah ketentraman, keadilan dan kebersamaan masyarakat. Iya oke? Masyarakat. Tur Pak Lurah nyambut damel mboten kiyambak, enten Pak Cabe PD, enten Pak Carik, ana Pak Kasih Pelayanan, ana Pak Kadus, mendapipun Pak RT Pak RW mula-mula donga dinunga muga-muga pamong praja Gondang Reja mriki niki lih njaga amanah saka rakyat muga kalampah kanthi napa kanthi amanah alhamdulillah
Ilah mergo dadi wong ngarep niku ora nek maido paling gampang gedang woh pakel ngomong gampang nglakoni angel anek mung omong alah Pak Lurah Pak Camat gaweane apa to paling mung ngetik wae kadang ana lurah sing ora iso komputer ngono barang sih kabeh lak ya andahane to lho aja ngremehke wong niku paling nuwun sewu Pak Yai nuwun sewu Gus Pak Yai wong lak kadang delok suksese ning mboten delok perjuangane iki rada nganu nggih suwe-suwe rada panas iki kemropok aku paling rak seneng nek ana rakyat kok ngololo pemimpin wong ololo ki kok ning sewu wae luweh kono men ra ketok lak nanggap dhewe sesuk mboten kula nggih pun ting bekelan ate kok nggih tahun wingi to nggih anu halal halal niki kok kadosipun kula angsal info setiap tahun per dusun desa Gondangrejo badhe gilir ngoten nggih gilir masang kratak gilir masang panggung mbah-mbah spray nggih nuwun sewu niki uwong niku kadang delok berhasile ning mboten mirsani sewu Pak Pak Yai Mbah Yai Gus kula niku wangsul ngaos saking nderek Mbah Yai Saifuddin Sumawana niku antawis 7 taun dugi griya wangsul ki ya biasa nek tangga ki kae kiyaine enom sing bar mondok Bali wong nang pondok tau mbut gawe ora kaget nek bali ring omah turut alas ngono ya enten ana sing muni paling nang omah ya arep adol minyak karo ayat niku jajal iya ana difoto meneh difoto jan ana-ana ya mubaleke ana-ana ayo kiai iki nek ora patek lucu ora patek saru no Mbah Yai lenggah teng mriki kok ora patek payu mula dawake gamelan ki tanggapan men rada ngono iki lak sarana to Bu mula jenengan warga Agung Gondangrejo nampa agama Islam niku napa langsung saking Kanjeng Nabi lak mboten to lewat lantaran Mbah Wali Songo to mula zaman sakniki ngatos-atos ada yang mengklaim katanya Wali Songo itu tidak nek ana wong muni Wali Songo kok ora ana berarti leh ngopi kurang kenthel leh melek kurang bengi leh adolan kurang adoh kopi kula ki lak omong leh ngopi kurang ora kok njaluk niku mboten kok bagus kula mboten njaluk mong omong nek ngopi kurang kula ki ora tau njaluk biasane ndak ora to ya monggo njakanipun Pak Camat Gus Mas Yai njakanipun nggih niki dep-dep ndelok wong ngoceh nggih niki saking Pak Ari niku sapa jenenge kuwi Pak Aryo oke kecamatan iki bajune kok coklat ya cocok dan melekat nek kaya kula Mbah Yai bajune ireng ki ana karepe iri drengki mboten kepareng wong sakniki lak akeh to mula warga Agung Gondangrejo kula nyuwun dadi wong putri terutama kaum hawa dadi wong aja sok seneng kepo mriki ndak ana wong sok kepo-kepo ngoten niku mulai saat ini jangan kepo itu menyiksa hati sendiri nyiksa batine awake wong anane meri kok yaumal yang fa'umalun wala banun laman atullah biqalbin salim kok ana mangsane to bondolan anak niku ora ana manfaate kejaba ati sing slamet saka cacat ati sing cepak dateng Gusti angel-angel kandhane bendina kok penging kepo kabeh durusi nek wong wedok kok apa-apa nggo seragam apa-apa kudu seragam nek wong kakung nek jan rimo to Pak paling klambi kaos baju koko sarung peci tak pun to niku peci kadang ngantek kulu-kulu bludrune nglothok niku kadang sarung ngantek ngeper diagem wong rimo wong lanang ki kok kondangan seragam fatayat seragam muslimat seragam tahlilan PKK tanggane watuk terus donggo seragam kok ayo gawe seragam wong tanggane wis watuk gawe apa tak iya wis mbok mesake to kok ngene iki pemimpin ya dumrumati
atus Bapak Babinsa, Babin Kamtib, Pak polisi, Pak tentara niku gagah nek seragaman teng njaba. Padha Pak Kiai mereka ning njaba jan gagah. Nang omah sentak wong wedok pisane goblok dadak kok. Ning luweh sinanggung dosane kono ya Pak. Ngono kok tenan. Kula ki ndek kanca kiai, gagah gedhe dhuwur. Ning bojone galake setan alas. Saiki saya gering-gering pecis blangkon iso lobok kok. Apa nek wong geringe sak ndas-ndase. Ya Allah, hari ini hari rasa yang kau tunggu. Keplok-keplok ndelok jaran kepang kok mangsane. Nek kula nyanyi di syuting mbah YouTube kok dunek-unekke wong meneh. Ora mitayang. Niki mesono sing batin. Kok ngono kuwi ndak kiai. Ayo tetap Quran hadis ijma lan qiyas tapi cara menyampaikan kan sendiri kula kon kaya bayai guse bayi mboten saged ora kelas kok bisa aku kok ngene iki ditampa kunur aku itu kangken tapi yang rene sing ngejeki lak nyong to nek aku ngece karo sing ngejeki Haji Dor. Assalamualaikum nggih kula terusaken ndak kelangan kan nggih bab Jawa niku sangat-sangat istimewa. Dilalah suwanten kula sae mboten Bu? Sae napa sae? Sae napa sae? Diangkatke mak juwotos sing. Dilalah kerasa sholat imam waktu bejo bejane kang lali dhisik ora ngenteni digawe becik ora niteni. Jaman sak menika kadang sing ngenai ilmu lalekke ning 10.000 ngilangke kebaikannya orang lain. Mergo napa patokane dhuwit nek duneke hubud dunia kadang boten gelem kamangka napa ad-dunya mazraatul akhirah niki tanduranipun akhirat nggih teng mriki niki. Nek teng mriki kok nandur kembang melati sok teng akhirat nggih ngunduh kembang melati. Nek teng mriki kok nyanung apa nandur kembang kantil sok teng mriko nggih wangi upama bayi ing giring blumbang. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, pun tak teruski ramung isik tembange. Wong niki lagu ya pepeling kok kepenak. Banter salah. Boten napa-napa nggih, Pak. Napa-napa. Luwe
hakikatipun ulang tahun kadang ibu-ibu ingkang sama kagungan putra-putra niki sok kadang nilar paugeran utawi nilar syariatipun Kanjeng Nabi mung pengin uripe meriah ulang tahune bocah ulang tahun niku hakikate umur niku kelong sepisan kelong setahun nek angkane lak tambah wingi 24 sekarang menjadi 25 nek nomere tambah ning jebul umure kontrak donya kelongse lah ngono kok seneng-seneng panjang umurnya mbok nek wani pendek umurnya anak ulang tahun gek sego kuning digawe buceng nyebuto sing kenceng la ilaha illallah digaweke ingkung manekung marang Gusti sing Maha Agung ngundang Pak Yai kondungani men ana berkah kok anak ulang tahun kok cebloki lilin mbok nek saged ngenjing aja lilin ketokke pring petung gawe oncor ceblokke roti lak tambah gedhe niku lilin ayo anake mung lola sebulke plendungan anake mung plentras anak ulang tahun solawatan manakipan mujadahan ya malah tambah berkah ta niku wong umure kelong kok malah seneng-seneng mikir kene ya oke jebul to sehat panjang yuswa nggih Pak Banser matur suwun nggih wis dipethuk nadan mung cepak tok methuk kok nang kono kuwi ambok rasake opo roh dalane aku aning wong bolo kok arep dapur kok ngeten iki 2016 17 pun diiklat aku juga banser apa arti sebuah tepuk tangan tanpa saweran lho nuwun sewu ora kok kula ngapik-apik banser niki kula tak takon seragam tumbas kiambak sepatu tuku dhewe mula kula matur Bapak perangkat Gondang Rejo tolong agendakan dana desa setahun pisan ra ketung sak rupiah banser di Ciprati. Lah entak mboten tok niki Pak Tentara nggih lorek-lorek, Mas Banser nggih lorek. Ning lak ora lorek cuman nuwun sewu Pak Babin. Kula niku tau ngaos teng daerah Getasan Kopeng sing kagungan Jenderal sapa niku kula lali. Niku mantu lah kula medun montor niku sing tengen diiring Pak apa tentara sing kiwa diiring banser lah mandang kula jagong lak renteng-renteng banser kiwa Pak tentara tengen tak sawang masyaallah jan sejajar banget kula ngoten padha loreke tapi kok beda nasibe aku ya ngono anek kene lorek bulanan ya bro anek dhewe lak mardotilah tekuwi golek ridane Gusti tenan ngawal acara ki paling nek panitia ora lali ora kok sak bungkus sego sak piring to nek ora lali ngono acara diprioritaskan bansere ansor banser fatayat muslimat gitu jenang glali diawul-awul aja lali marang simbol gambar jagat taline wangsul bintang songo ngisor ndu napa niku Nahdlatul pun men bareng-bareng swarga sareng Mbah Hasyim Allahumma napa melih Gondang Rejo niki sak menika ge ulang tahun ning ya ora ninggal tata carane wong Jawa niki wau mas-mas sing ngeterke unjukan kula wau niki asli wong Jawa asli sakniki niku nyuguhi wedang wong kadang karo ngadeg tenan iki bocah-bocah niki wau santri-santri niki mesti lampah sesedoan ndodok ora wani namati rupane kiai wong saking baguse. Ha nek lanang kok nggih Mbah Yai, lanang sakniku mula napa al adabu faqul ilmi niki penting. Adab niku luwih jenengan lak wingi pirsa to ana demo kok nggawa adab. Ngertos? Ayo TV nasional sing mreming Lirboyo niku ta. Abahe ngendika kena demo ning kudu nggawa adab ndak ana demo kok nggawa adab ora santri
SANTRI S sanggup S terus aki akan neruskan tuntunan Rasul ilahi. Santri sanggup akan teruskan tuntunan Rasul ilahi bernaung Nahdlatul. Tepuk tangan untuk Gundang Rejo. Oke, aku kintu sombong ngopo to. Dadi opo? Ya niki, kula monggo Jawa tetep digawa ulang tahun hakikate umur kelong siji manfaatno sisa umur iki kangge ngawula dhateng Gusti. Anak wayahe ngaji nggih ken ngaos, wayahe sekolah nggih ken sekolah. Merga napa? Sapa ngerti sakniki jenengan gek do momong bocah-bocah sing rawuh kathah sakmenten iki niki bakal dados generasi penerus Desa Gundang Rejo. Muga-muga mawon Mbah Yai matur niki nggih kathah santri kok anu Mas Kiai dusun pertama napa dusun Jurang napa? Jurang Sari, Bekelan, Sampang nggih. Sampang terus Dawang. Dawang to? Ayo Dawang to. Kiye tulisane ra percaya waca dhewe. Aku ya anu tulisan kok. Akhirnya ya gek iki kok sentak-sentak wae mau bayar apa? Ya bayar Pak Lurah. Dawang terus Kiringan. Terus Sido. Nah, niki ra percaya Mang Zumas ra percaya. Sidosan nono in RI. Nya bocah dhewe ra percaya. Kok Maida. Nggih, 1 2 3 4 8 dusun nggih. 8 niki nggih. Alhamdulillah semoga-moga baldatun thayyibatun warabun ghafur. Allahumma ngemut-emut ulang tahun ambal warsa angka tambah ning umure kelong. Manfaatkanlah umurmu mumpung sira sih waras, ibadahmu sing ikhlas. Mumpung sira sih waras, salatmu mbok sing ikhlas. Ngelingono yen wis lara ora bisa apa-apa. Ngelingono yen wis lara ora bisa apa-apa. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibina. Salatullah salamullah ala yasin habibina. Mumpung sira sih urip, ibadahmu sing tertib. Mumpung sira sih urip, do seneng maos ngelingono yen wis mati, bengak-bengok ora bakal bali. Ngelingono yen wis mati, ora bakal bisa bali. Ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rahman, anta mujibul Islam. Irhamaka jami'an warzuqna wasi'an. Ya Allah, ya Allah. Gunakan masa sehatmu sebelum datang masa sakitmu. Mugi-mugi mawon Gundang Rejo sedaya warga masyarakat sehat waras panjang yuswa. Amin Allahumma ya robbal
alamin. Syukur bilisan, syukur bil arkan, syukur bil jinan. Monggo sareng-sareng nyukuri desa Gondangrejo sampun selangkung tahun nggih nyonopo jumeneng minangka patokanipun desa mergo kula panjenengan tidak bisa hidup tidak membutuhkan perangkat desa. Ndamel KTP mawon kudu mbutuhke perangkat mula aja seneng maido wong kon nglakoni ya ora iso. Nyatane kae anu sembako nyong ra oleh berarti nek jan ora oleh berarti jan dipandang saka dhuwur ki wong wis duwe. Allahumma kae BLT 800 aku ya ora oleh mergo jan wis sugih. Allahumma mikir corona niku terdampak kabeh niki ora gawe apa-apa. Kula ya ora oleh BLT, kula trima. Wong karo Pak RT sing didumi tanggane dulure dhewe kok mbok ku kono nek kene ora ana. Lho niki. Asalamualaikum. Oh, mergo perangkat desa ugi berjuang kanggo napa? Mulyake desane. Aja sok suudon karo perangkat. Wong kula ki elek-elek ya tau dadi perangkat kok. Nggih, kabeh niku lak pemimpin to, Pak. Nek desa ya Pak Lurah, nek dusun Pak Kadus, lingkungan Pak RT, Pak RW. Lah pemimpine wong omah-omah seorang laki-laki. Endi desa kok setiap omah padha tentrem uripe, insyaallah desane sak Gondangrejo bakal gampang aturane. Allahumma. Ning endi desa wong kok wis grup-grupan pandeng-pandengan, bolo-bolonan. Lagi nek kon manunggal angel. Kono sing sugih grupe sugih. Sing ra duwe ajeng nyepak mboten wani. Nggih to? Ora usah sok grup-grupan. Sing sok grup-grupan ki bapak napa ibu? Matur nuwun nggih, pun jujur nggih. Arak kondangan grupe wong enten Gus Mbah Yai. Sing napa sing wong sugih numpak ya Terios, Avanza, Pajero, Mbak Endang, Bu Yayu, Mbak Maya, Mbak Dewi, Bu Pawitri, upamane to niku sugih numpake Pajero, Avanza, sangune ya Sprite, Fanta, roti, brownies, biskuit, cracker sak piturute. Niku wong duwe. Sing wong ra duwe lek Tun, lek Nah, Sukini, Parni, Suyami, Sulastri numpake kol brondol. Sok ki wadah mbek niku to. Sangune ya bakwan, unde-unde, gedang goreng, tahu sumpel. Wong ora ndu di mata Allah niku semua sama bedane napa? Inna akramakum indallahi niku tok patokane. Mbok kono rek muni ngene-ngene biarkanlah saja. Jangan terlalu jangan terlalu kepo dengan kehidupan orang lain agar hatimu tentrem. Allahumma. Wong kok kakean kepo kon tentrem mboten sah. Wong apa-apa diurusi. Nggih mboten. Nggih kok mbok LU WWH. Luweh kono tuku motor alhamdulillah. Tuku sepeda motor alhamdulillah. Kadang tanggal tuku sepeda motor ya digremengi bali tahlil niku lho. Mriki ndak enten tahlil. Nek tahlilan enten mung bedokan kata dadi perkara lho niku. Tahlil aku nek tahlil melu, nek tahlilan aku ora melu. Ngono ya ana ki. Aku nek yasin melu, nek yasinan ora. Saiki bedane njur apa? Aku nek katok gelem, nek katokan ayo kewer-kewer. Kadung ndapuk kewer. Nggih ta? Aja kepo nggih Bu nggih. Mula WR Supratman damel lagu kebangsaan Indonesia, ternyata di dalamnya lagu niku disisipi ilmu tauhid, keyakinan datang Gusti Allah. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Pertama ken bangun apa? Jiwanipun mulai Mbah Yai ngendika kon latihan tahali tajali, kon resik-resik jerone nek jero kok wis bener insyaallah njabane bakal bener. Merga napa? Anane njaba ora bener, jero ora gelem dilatih kon dadi wong sing bener. Syukur-syukur dadi wong bener ya sing apik. Allahumma. Niki latihan jaga ngreksa mriki niki. Merga presidene awak niku ati, nek ati wis ketata insyaallah jero bakal ketata. Ibadahe istiqomah. Allahumma.
ibadah itu makninah Allahumma tata kramane yo apik tata kramane yo becik nggih wau tak aturke bocah-bocah niki wau iki tata kramane oleh nunjukke wedak nuwun sewu anu Pak Yai kula tak napa tak KKN sekedhap iki nunjukke yang ngeten iki ha nunjukanipun iki ngedunke wedang ora karo ngamati kiyaine lah monggo disambi yang monggo dipun nunjuk tawakake ya nek mau ora tawakake iki ndak ono kiai kok ndeprok bareng ngene iki monggo unjukanipun Mbah Yai monggo Pak Lurah Pak Lurah wonten niku Pak Camat ingkang pundi Pak Camat niki Pak Camat wong ngendikanipun kok sing tindak mong Pak Seksam ngoten berarti niki tindak Pak Camat nggih sehat panjang yuswa Pak Camat ampun salim mau Pak kali kula nek dereng kok tak salim nggih ha kula ngetose nggih pegawe kecamatan udah Pak Camat kok jebul Pak Seksam ngoten Pak Camat rawuh mboten namung Pak Seksam berarti ya Pak Seksam jebul iki Pak Camat kula jenengan ya sok ben bakal dadi camat aku sik utangku jek pirang-pirang kok calon mati sesuk nek wayahe Pak Camat dan kula ngeten tidak ada jabatan yang perlu dipertahankan matian sing penting nopo Pak Camat Pak Lurah netepi darmaning urip netepi kelumrahaning urip wayahe ngabdi nggih ngabdi wayahe kundur kanggo keluarga nggih kundur kanggo keluarga siapa yang bisa memanajemen waktu kita sendiri mboten wong liya ya awake dhewe ngibadah nggih ngibadah wayahe nyambut damel nggih nyambut damel sing kakungan santri nggih mulang santri semua manusia niku jane duwe santri kok Bu Pak kula njenengan duwe santri ning ora nglegewa 1 2 3 4 5 6 7 dalan ngarep dalan mburi santri kabeh niku ora gelem ngatur wah berbah lah 9 bolongan iki ngetokke perkara sing ora enak esuk nika wah mabrik sak tape-tape lodok nggih niki al-surku wal qopou lho ternyata sasmita saking Allah bolongan songo niki ora iso kanggo ngetokke barang sing enak jebul napa perkara bolongan songo niki nek ora diati-ati gampang banget nggone nglakoni tumindak maksiat mula jaga lan dirasa bagaimana hidup kita setelah mati nanti dan bagaimana ibadah kita setiap hari apakah sudah memenuhi syariat hukum agama napa dereng mulane monggo do sami sregep anggenipun tindak ngaos ayo do ngaji ning pengajian golek ngilmune ngunduh kamulyan wis rasah juragan empang kuwi kok kapan-kapan ora iso sallallahu ala nabi Muhammad pun niki satu desa banyak perangkat banyak pamong projo ada tugasipun masing-masing punya porsi masing-masing contone kula ken kados Pak Camat kula nggih mboten saged maka jangan membandingkan derajat pangkat rezeki orang nek wong sepuh ngendika nek kowe mirsani agamane wong liya sak ndhuwure nek mirsani donya bondone wong liya sak sore nek jenengan mirsani bandane wong kok sak ndhuwure keterik-terik uripe kakean lah nek mboten porsine kok mbok angkat glempang saiki bapak hasilnya sedina mung 20.000 umpamane kok jenengan njaluk Honda sing rega 80 juta ayo mesakake to bapak keterik-terik ora dadi ora awet urip nggih nek agama mirsani sak ndhuwure nun sewu Abah Yai anu Gus Pak Lurah Pak Camat kula pribadi iki nggih mboten ngertos arep dadi kaya ngene niku nggih kula nggih ora ngerti. Mula wajib ngaji, wajib sekolah nggih sekolah. Mangke hasilipun endingipun wonten ngersanipun Gusti Allah. Kula Mbah Yai niku ndak ajeng ngertos dadi kaya ngenten iki, Pak. Mboten mula kadang lek ini ana sing ngene iki, Yai penak teko keri dinteni.
Ledahare werna-werna karo Mbah Yai nang jero ana jeruk ana apa kae mau werna-werna. Ku bali yo jadi gawan-gawani biasane sak piturute. Mangsane ngeten iki penak Gus. Gus apa mangsane ngeten iki penak? Nek penaknya gentenan. Niki tanggungan Besti, please ngertiin aku tuh capek. Salah sak ucap sing tak ucapke niki dadi perkara gedhe teng ngersanipun Gusti. Oh, dipoto. Assalamualaikum. Ampun bandingke derajat pangkate tidak bisa. Kula cilik nggih pamit teko ngaji mandang Bali kok dadi kaya ngene kersanipun Gusti. Sing penting kita ada berjuang nggih. Setiap perjuangan pasti akan ada hasilnya tingersani Gusti Allah. Allahumma tidak ada perjuangan yang sia. Manut profesi ini pun masing. Pak Presiden iso leren, Pak Gubernur saged mundur, Pak Bupati iso ora dadi, Pak Polisi ngati-ati tiap dino malaikat mentelengi, Pak Tentara ingat Pak hidup hanya semu dan sementara, Pak Camat ora wani nek iki aku. Kabeh dadi camat sok ben kok nggih. Ayo niku pokoke nggih. Kabeh sapa tungkulu nafsi ndak ikatul maut kabeh manusa bakal mangat mati. Pak Camat, Pak Lurah salat aja wegah. Pak RT aja sak karepe dhewe. Pak RW kok ra gelem salat ning akhirat tutuki malaikat. Ora RW ngen kula kok. Nek kene insyaallah ahlu sunnah wal jamaah pun dari Mbah Yai sepuh Mbah Yai ingkang para alim niku insyaallah selamat Allahumma. Pun wong Jawa ki ndek tata krama duwe budi pekerti sing luhur. Mula pathokane Pancasila satu ketuhanan yang maha esa. Kenging napa Pancasila satu kok mboten Allah yang maha esa? Karena tuh katakan Tuhan itu satu, Tuhan tidak beranak dan tidak diperanakan. La ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. La ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Qul huwallahu ahad. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Sembahlah Tuhanmu hingga datang yakin dalam jiwamu. Mboten namung yakin, hakul yakin, ainul yakin. Wong angger yakin insyaallah, yakin mantep. Anane donga kadang suwe ora diijabah, mungkin saja hati niki kurang ya. Wah tak maca Yasin karo tak maca Waqiah. Muga-muga rezekine men paringi lancar. Ning atine muni ndak iya ya. Lah niki sing mari donga ora diijabah. Mula nek ana kekarepan dereng diijabah niku aja nyalahke pangeran nggih. Allah niku napa Samiun Basirun, midanget ya mirsani. Penting yakin. Nek urung diijabah terus kapan Anda akan latihan sabar dan tawakal? Nek diuji paringi cobaan wae ora gelem. Yo bangun desa, bangun praja, desa gondang rejo. Berarti setiap niki ngaten menika agenda rutinan setiap tahun nggih Pak. Setiap tahun ngaten menika. Uang nggih insyaallah niki namung pengawasan apa mangkin dalu kalih wonten werni-werninipun. Sampun pengawasan nggih. Ya muga-muga tahun ngarep tambah terus acarane. Niki pengajian dalune mangke arah apa kae? Jarak mriki lak ana jaran to mriki? Ana dusun sing enten dusun pundi niki? Sampang, enten jalan iki Pang. Oh terusake ora apa-apa. Nek ana Mas setiap desa nek ana saged monggo nek ana. Sing penting kesenian budaya ora ninggalke kewajiban. Lho niku nggih semua napa? Semua niku ajaranipun wali songo. Lho nggih gending Jawa mula ana sing jenenge napa? Sing jenenge gending ayak-ayak nika jebule ajak
ajak kula kalih kok rencang-rencang kalau gending santri ngagemipun beto blangkon iki gamblangke lelakon nek urung gamblang kontakon ngagemi surjan maknane Arab matur abah ora percaya sirojan dimaknani pepadang nggih lah nek urung gamblang kon nggo surjan karepe men entuk pepadang ngagemi jarik nek wis ana sing njajari ora pareng nglirak satu untuk selamanya. Paham? Tapi kadang rumput tetangga tuh lebih hijau kok daripada rumput sendiri kok. Saiki lah umum to kathah Pak nek ora ngati-ati napa malah entertain tenan. Ya ana sing kendang nyenengi bojone ngorjen ya ana. Ana sing kendang nyenengi bojone penyaron ya ana. Nek ora ngono tak kamplengi kabeh nek basa iku lho. Nek ana sing tindak kok ngono leren rasah melu. Indranata bloko kok melu wae ngono. Iki to? Nggih to? Jawa ya monggo tapi wae ibadah nggih arek apa arek tembang to nula dola ku utama monggo ning nek ana Allahu akbar langsung mangkat rasa takon kae sing andan kebiasaan ngakuni ahli sunnah wal jamaah kok salat ning omah. Lek kalau pas meneng nih ngerti jenengan kayak golek bahan lali kok ana kiai kok model kaya ngono dapure kok ngono kok dundang rene to kuwi lalu arep kok ngene 35 juta kok anggaran untuk pembangunan talud desa niki lho wong urung rampung lek omong disurak arep perkara duit kok cepet mentok iki. Ini bapak wae mendel kok anggere perkara duit wah wong nyuwun sewu Pak Yai anu Pak Camat jebul wong leres wong putri ki mata malaikat Pak aku lho ki nyimpen dit 50 nang jero pecis weruh bejal nek wae yo kok mung sakmene ha oleh mung sak sepiro ta bumbuk yo tambahi kabeh saiki blonjo-blonjo ki larang tumpi lambang lemak daging ayo ki cerot larang regane. Kok wing ora nrimo jare kon konaah nrimo ing pandume Gusti sifat meri lan iri niki ndadekke murak-marik uripe nggih mboten mungkin tok ana kancane laris tanggapan nek mitnah sing ora-ora nggih to nggih kancane tuku mobil wah paling yo ngingu duyul nek kae lah nggih to wong mergo ajining raga ki lak saka busana atau bimbok luwes mboten kula munggah panggung mriki nggo klambi koko nggo blangkon ning katokan tanpa sarungan. Ngono kancane tuku klambi apik kok meri ngono kon ngilu pancen pengkhianat ya kok ngono kuwi pancen. Nek iso tuku. Kursi iki mbok nek jagung kiai mbok ya dilapi sik ya wah ya Allah. Bleduk. Mboten nggih. Pun jaga ati nggih Bu nggih. Gusti ora kok nyeneni jenengan lih menggalih men tambah ngatos anane donga ora diijabah merga napa niki lho mriki iki kakean sing dipikir lah pripun Allah badhe ngijabah wong peteng dedet ora karuan kok nggih wah setengah 6 pisan to oh jame dhewe kok ora entuk tileki. Lha Pak Sekcam iki yo ngeten iki kok ora disurak. Dadi niku jamane jam larang niki kok. Serba 35. Trikonco. Sallu ala Nabi Muhammad. Mun innallaha yaghlul alimin bi umuri dunya. Allah paling boten remen mirsani kawulane sing mudhek-mulek mung ngurusi perkara donya. Jebul Pak Lurah sak kanca perangkat niku tidak cukup menjaga desa mergo perangkat itu paling pinten Pak? Pak Lurah, Pak BPD, Pak Carik nggih, Pak Carik, Pak Kasih Pelayanan, Pak Kaur, paling kuwi wong 10 sak kantor nggih. Niku kok kon jaga 8 dusun Gondang Rejo. Kira-kira mumpuni mboten? Mboten mumpuni mung wong 8 kok kon jaga 8 Lah pripun andile masyarakat menentramkan dan menjaga dusun masing-masing. Contohnya Pak Polisi, satu Kapolsek, satu napa Pak mboten nek Pak tentara iki napa jenenge ndak?
Kodim Koramil, Pak Koramil. Satu Koramil, satu Kapolsek niku paling mung pinten nggih Pak? 16 sampai 20 nggih. Niku kok kon jaga warga satu kecamatan mboten saged. Ya butuh kesel, butuh ngasuh barang. Gitu. Nah, pripun carane dari dusun dan desa mengamankan ketentraman, kerukunan dusun desa masing-masing niki sing diarani Bhinneka Tunggal Ika. Mula Pancasila satu ketuhanan yang Maha Esa, kaping kalih sila kedua napa? Kemanusiaan yang adil dan beradab, tata krama sopan. Kitab kuning apal nglothok. Ngalim tenan, pinter tenan, sundul langit, yo ayu yo bagus, sugih ora karuan. Ning nek kelakuane kok cacat, sedaya nderek cacat. Mura adab utawi tata krama niku di atas ilmu. Dan kula weling kanggo cah nom-nom boleh ngudi kecerdasan otak dan pikir, ning diimbangi dengan akhlakul karimah. Kalau hanya kecerdasan nyamari, setan juga bisa cerdase ora karuan. Mergo napa? Setan berguru kali malaikat Jibril hampir 2000 tahun, 1000 tahun, 2000 tahun, 200 tahun. Niku lih berguru kali malaikat Jibril. Ha kula jan nembe pinten, kula duwe ilmu ning sing manfaati migunani, tapi wangsul melih ketuhanan yang Maha Esa. Nek mrikine ora iso menuhankan Tuhan, mrikine ora iso ngawulake kawula, ya iso mawon gampang ngolo-olo wong liya. Mergo jerone wis tatu ana boroke, ana najise. Lho nggih sinten kadang apa satu organisasi pasti ada. Ana sing pengen ngunggahke jeneng, ning ya ana pengen sing ngebrukke jeneng. Sinten pun enten tuladane 1500 tahun kepungkur, sinten zaman Sultan Agung Hanyokrokusumo niku enten tumenggung sing bocorke kekuatan Mataram. Janipun sinuwun sinten niku wau Pak Nyokowati sapa? Sultan Agung niku nek mboten dibocorke kekuatane karo bolone dhewe, mungkin VOC sing teng Jakarta menika lunga saka Indonesia jauh-jauh sebelumnya. Ning ana wong siji sing bocorke napa? Perang pertama gagal, perang kedua gagal, perang ketiga Sultan Agung Hanyokrokusumo sak bala tentara sentana dalam sak abdi dalem ndamel lumbung-lumbung logistik, lumbung-lumbung napa? Pangan ting daerah Tegal, Pekalongan, dugi Cirebon. Ning ana balane dhewe sapa jenenge Patih Indranata. Nek jenengan tindak makom Imogiri enten ambal-ambalan kok beda dhewe. Lah nikulah makome Patih Indranata, tumenggung Indranata. Awake ting ambal-ambalan, sirahe ting gapura sapit urang, njur sikile ting kolam keputren. Tidak pantes pengkhianat diajeni. Betul? Mula wong kok berkhianat nang keluarga, berkhianat nang desa, kecamatan, kabupaten, ngantos negara, nggih jebul watake kaya patumenggung Indranata. Ning insyaallah jenengan paugdan ning nika hukum, nggawa agama, urip niki ora bakal sia-sia, tapi ana manfaat lan berkah. Amin Allahumma ya robbal alamin. 2:30 kula minggah niki pun jam 4 kurang 5 pun karo tengah jam niki tasih wonten adicara potong tumpeng. Ngaten. Adicara potong tumpeng. Monggo kadang panitia dipun persiapaken rumiyin ingkang badhe dipun potong, lajeng ingkang badhe motong perwakilan terus pundi Pak Dek? Pak Lurah kan nembe gerah, makih Pak Sekcam wakili kalih Pak BPD Mbah Yai napa sing babasi anu nggih dipun caosaken nggih anu Pak Kanjeng Rama nyuwun sewu niki diandhapke mawon kagem anu potong tumpeng kalih motong sirahe Indranata. Pengkhianat kok wong dijeki kok malah mitnah kancane. Monggo nggih. Mangke nyanyine aja panjang umurnya lho nggih. Niki tak paringi kidung tolak balak nggih. Kersane Gondang Rejo 8 dusun tebih saking balak lan bilahi. Allahumma caket dateng rahmat lan ridhanipun Gusti Allah Mas karo nunggu
napa kalih nunggu tumpengi rawuh monggo dipun caosi donga tolak balak. Hung wilahe ngawi kena mastuna masidam sekaring bawana langgeng ngata bagama nyaya jada palawa satada para pepunden wulung dusun dalem suwuni caos pangertosan nyekseni berkahi lan duluri Gusti Kang Maha Agung, Gusti Kang Anyipta jagat pun berkahipun duluri warga desa Gondang Rejo nggih ngadani adicara ambal warsa purwa madya gawasana gancar lancar tanpa pambeng. Slamet saking ribet rahayu saking sedulurku kiblat papat Nuratara Muratara tuwin Wigantara Guluntara Pinayungan Azwang Nur Putih Hewangono Gondang Rejo muji Hungiro amung rahayu rahayu sagung dumadya kang krumat lan tan rinukti payu meleng sumungkem marang Zwang Soksma monggo katur ingkang kagebak motong tumpeng kalian ingkang nampi monggo Bapak Salestunggal Mekaipun marang para pinangka pangarsaning dusun monggo Bapak menawi karenan kanthi cepobul mangestu kondur sekelasan Hyang Agung murih kasebadan jalan panggayuh wilujengan dusun wilujengan desa wonten ing Gondang Rejo Sakuboban. Gondang Rejo berkah, Gondang Rejo barokah. Oke. Oh, ngaten ya.
berkah sedayanipun Gondangrejo sedesa dusun di Gondangrejo slamet tanpa ribet Allahumma rahayu tanpa bebendu paringono tebih saking sengkala caket dateng rahmat lan ridhane Gusti Allah amin Allahumma ya robbal alamin. Tabuh sekawan sampun melampah monggo sami nyuwun dhateng Gusti Allah nika arep dalang nggih ketunggon sederek ulama Kanjeng Rama Habib Ahmad Habib Ahmad bin Zuhdi Al-Medali. Kula nyuwun donganipun muga-muga tambah berkah wonten ing Gondangrejo. Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi arsala sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan dzakirin, hamdan yafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Ilahi lastul firdausi ahla wala qawalan naril jahim fabli taubata waghfir dhunubi fa innaka ghafurud dzambil azim. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma ighfir li dhunubi wa li walidayya warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma dfa'na al-ghala'a wal bala'a wal waba'a al fahsya wal munkar wa suyufal mukhtalifata wa sadaital mihan ma dhahara minha wa ma batana min baladina Indonesia khassah wa min bultani muslimin ammah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inni a'udzubika min ilmi la yanfa wa qalbi la yakhsha wal amali la yurfa wa du'a la yusma. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inni as'aluka al huda wat tuqa wal afafa wal ghina wal istiqamah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nasi liyaumin la raiba fihi innallaha la yukhliful mi'ad. Allahumma rabbana taqabbal wa thawaba ma qara'na min al-Qur'an al-'azim hadiyatan ila Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi bila hadrati syamil anbiya wal mursalin wa auliya wa arifin wa ma'i wa shatiqin wa nakhusu khususan awli hadal qaryah Gondangrejo Sakukuban. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'anhum. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dunya wa afiyatan fid jasadina masyaallah wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabla al-mautina wa rahmatan indal mautina wa maghfiratan ba'dal mautina habina alaina fi sakaratil mautina wa najatan minan nari wa qadal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ihfazna min khatimati sa'adah waj'alna minal ladzina lahumul husna wa ziyadah bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syafa wa alihi wa syadah wa sayyidina bi abasil khidir alaihi salam istiqamah sediqah Allah masyabdul qadir jilani radhiyallahu anhu karamah wa syairul masyayikh qadiriyah wa naqsabandiyah wa sadiliyah bil mauna wal barakah sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin. Syiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma alif lam mim kun fayakun. Allahumma bismillahirrahmanirrahim kun fayakun. Allahumma bismillahirrahmanirrahim tasmin datilah wa hakuhu fadlan malaika Allah fadlan Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma ismihi syai'un wa la fis samai wa wasal.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Saking para rawuh mekaten semanten kekirangan kelapatan saking cubuking kawula sak kanca dene wonten leresipun yaktos pitedah saking Allah taala. Sak sireping hastungkara mandhapipun wahyu katentreman. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.